Salim Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'du. Alhamdulillah, alhamdulillah di sore ini kita masih bisa jagong bareng-bareng. Dan untuk adik-adik, mbak-mbak, Mbak Yu, Budi, Mbak Uti, Mbak Uti, matur suwun sampun kepanjenengan mungkin. Sama-sama kita panjatkan puji dan syukur dumateng kagungan Allah Subhanahu wa taala. Ewan dene ngantos sak menika kula lan panjenengan sedaya taksih pinaringan saking parasan tinebahaken saking bala kinangkatan saking rejeki. Kaping kalih selawat lan salam mugi tansah kunjuk dumateng kasalipun junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi angsal syafaatipun mangke ing yang beliau. Allahumma amin. Kaping tiga kula sebagai ayahipun Dek Tasbiha Nur Aisyah yang kinten punika setunggal tahunipun utawi cara basa Jawane ulang tahun sing kaping sepindah. Mugi-mugi Dek Tasbiha Nur Aisyah senantiasa bareng ono panjang umur sehat. Napa niku kalih mbah-mbahipun kalih sedherekipun sedanten kemawon mugi-mugi senantiasa diparingipun kesehatan keselamatan. Nggih, langsung mawon niki. Iya, ayo kita